Aduh dek aku sing ngeluput aja pijer prengat premut wong ayu dadi semrawut duwi ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan yen lali ora kelingan sing reget opone tak lapi. Lah kok nggo kuwi? Aku tangan yo nggo yo. Lah kalau nggo gak ngertian jeblane kursine iki ugong tak lapi. Oh, lebu tok ngono to. Oh, gak lebu tok. Aku wedi kok ndak mlebu. Alah. Iki sowan Sowan. ya ning daleme Pak Daleme Paiman Pak Blagung Paiman, Rejo. nggih. Kasinggihan menika tamu kinurmatan punapa Saking- dene pangombyong saking butuh nggih Pak nggih. Pakde nyapa nek gumujeng to, Pakde? Retuk nek kong klengkin ora oleh. Lah nyapa? Ya mbuh aku ora ngerti. Nggih, desane wis ganti. Oh, pun gantos, ya. nggih. Nggih, niki ngaturi Ngaturke pakurmatan. Pakurmatan. Mbok menawi saka Nah, pangombyong kersa Oh, nggih. dana sewanten. Nggih. monggo sinten? Monggo niki saking Blagung Rejo klaturi pakurmatan rumiyin. Sinten menika monggo, Pak. Ngersake lelagon monggo saking keluarga ageng. Pripun? Sinten, Pak? Pripun Pakde sing banter dhewe gak lara tek. Oh, Setya Tuhu wakil Kendil. Pogodak kowe. Ora iso aku. Ora iso. Aduh, mau aku. Nggih. Rono sih. Sinten sing Pak RT kuwi Oh, ya Pak pinter. RT, nggih. Lah, nggih. nyapa to, Kang? Hah? Oh, Pak Esek, jane sik endi sik to, Dik? Ora sah rebutan. Pak Gurit. Oh, nggih Pak Lurah. Pak Lurah sik diaturi pakurmatan. Pak Lurah wae. Nggih. Pak Lurah wae. Ya Pak Lurah sing ngaturi kowe, Ndang. Heeh. Pak Lurah ngersake napa? Lelagonipun napa monggo? Pentolan. Nggih. Kula jane isin. Alah mboten sah isin kados biasane mawon. Nggih ngaturaken wilujeng siang dumateng grup campur Sari Asoka. Nggih, Khususipun siang. dumateng warga Butuh Kilen RT Gangsal lan ugi warga Blagung Rejo RT 14. Mugi-mugi ugi anggenipun gadah damel Mbah Paiman dipun paringi lancar wilujeng. Amin. Amin. Gitu. Kula namung saged nyuwun lagu. Nggih, Alah, mboten napa-napa. napa Pak Lurah ya Nggih nek Allah. kan nyanyi mengke niki Pak Eklo niki. Oh nggih, alah diwakilke mboten napa-napa Nggih jenengan nyuwun kersake. lagu mawon Tembang Kangen. Oh, nggih Pak Lurah Tembang sakniki Pak Kangen. Lurah alah matur nuwun Pak Lurah. Iki ngopo lho iki kok ngeyek ae. Aku ki mong matur nuwun ngono lho. Oh, lah Iki piye iya. to ngersake lagu lho. Wong urung dilungi kok matur nuwun. Lah mbok menawa. Aduh, iki Alah Pak Pak Lurah. Lurah. Pak Lurah ya Allah pekewuh kula Pak. Ngapunten. Oh, Pak Lurah. Wah, ngere ora duit ini kowe. Saiki ki sing dibutuhke gak apa-apa ya iki. Lah, Oh, nggih Pak nggih. nggih. Kersake tembang kangen nggih Nggih, Pak Lurah. Tembang kangen. Sing Nggih. nyanyi diwakilke mawon. Oh, Oh, ngaten nggih. Kula Tenang, mengke Pak. tak latihan riyen. Nggih, nggih. Mungkin Matur mungkin nuwun. ajeng ngajar mungkin. Siap. WA-ne mang lebetke WA-ne kula. Nomere iki lho. Iso. Nggih, diaturke tembang kangen. Ya Mas yo. Tembang kangen. Saiki Sesuk. ayo. Pak Gurit kersa duit monggo, Pak. Monggo. Wayah wengi
cintaku kepadamu akan bisa hilang. Yo ngenteni Asaka wayah wengi udan grimes ra uwes-uwes banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwun jroning urip yen ora seliramu Kowe mau nyanyi kok